keri-kerian. Semlohe. Sakoto. Semlohe. Apa ae sih, Wor? Jangan gak tedas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Tukang ban. Bang, siapa ya? Masa kowe lali karo aku? Siapa ya? Wah, Rangga iki. Kene ngabu. Bisa lali karo aku iki piye? Iki. Lama tidak jumpa ya. Petang tahun ya lho. Pek, piye aku sih panggani Surabaya ta? Rejane kok. Bangga to. Bareng aku mulai kena ana perayaan iki njupuk cuti aku. Bapak ngopi nih kono lho. Warung tak reni pa. Ya ayo. Lah goleh jus ta lho. Penasaran aku iki. Ini lho. Kan awakmu sebagai pemuda armada kan yo. Aku ndek klambi yo. Gelem kita nge klambi. Klambi opo? Kok klambi ge ngaret? Ora pemuda armada iki lho. Klambine armada iki lho. Ben padha karo liyane, ben ketok kompak ngono lho, gitu. Nah, iki anyar kan gres yo. Kok api ngene warnane iki? Lho iya to. Sik tak salin sik aku ya, tak coba sik ya langsung ya. Iya. Ayo ngono wis. Gitu. Iya. Ya wis, kawin sih. Santai. Piye? Api gak iki? Wah, lek ngene baru kancaku lek ngene iki. Wah, ini kan ketok pemuda armada rasa sepele lah iki. Ayo iki sik rokokan sik. Wis nyingkokno wis. Loh, ya karo mlaku rokokan sik. Oh iya. Rokokan sik. Iya, ben enak. Rokokan iki. Mantap. Ah wis, rono ning warung karo ngopi-ngopi ngono lho, gesah sih. Ayo. Kowe kapan teko? Jadi gedina Kemis aku teko. Kan lek ngene kan penak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, cetakane pikang teko rek. Sapa iku Mas Tom? Kok menggugah selera? Koncone samian ta? Oh, iya ding lali. Koncoku anyaran iki. Sik gres orisinil iki. Sik enek bungkus teko plastik ya. Oh, maksudnya itu. Ori. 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 Apa ae iki Tom? Mbak, pesen kopi siji. Kopi apa, Mas? Kopi pahit, kopi manis, apa kopi nang aku karo bismillah ae, Mas? Ipa yang grabus pisan sama ini yo. Meneng ae sampean iki, Mas Tom. Kapan meneh ana pemandangan seger ngene iki? Piye kopiku? Mari ta. Ya Allah, lali aku. Sik yo Mas, tak gawekno spesial gawe samian. Piye lali Tom? Mbak, aku kopi ireng, Mbak. Pahit. Soalnya aku semanis iki. Aduh, jeruk sambel iki lek ngomong cek pedene ya. Delok entah Mas, modelan ngene iki jarine manis ya. Ngawur, ngene-ngene kancaku gagah ya, Mbak, delok ganteng ngene iki. Wah, ya apa sampean iki? Ya jelas toh, ganteng aku. Menang awakmu. Ya gak tau yo ono iki. Nyaki Mas kopine. Wis tak coba sik, Mbak ya. Kok enak ngene kopine rek. Iya ta? Jejel ta? Oh iya. Sik. Ayo Mas diombe iki lho, Iya, kopine kopi. sampean iki. Kopi Mbak Reni. Kecil lali rokoke. Oh iya. Duh, aja ngono ta Mas. Aku lek dijak ngomong sama niki kaya pengen dijak rabi kok. Ya jelas Mas Rangga ki ganteng, manis, ono rasa vanila-vanilae. Gak kaya samian, kaya salak, sepet. Mbak sama ini tiba yang grabus sama ini. Meneng ora sama niku Mas Tom? Mas, anak peluang gak gawe aku. Mbak, aku wis melamaran iki ya. Aduh, kena mental aku rek. Nduk, gak kerasa iki wis meh tahun baru.
rasane koyo cepet ngono. Akeh hal sing gak iso tak omongne. Tapi jelasnya aku akeh salah nang sampean. Aku yo bisa mas. Sebagai wong wedok, seringkali aku pengen dingerteni sampai lali carane piye belajar ngenteni. Duh, sama nyadar gak sih? Awake dhewe iki wis nglakoni banyak hal. Kaya to sabar sing mesti ana batese. Kaya meneng gue mesti ngersula. Kadang-kadang justru meneng iku nyelametnya awake dhewe teko perdebatan. Ya enggak sih? Ya mungkin tak akoni aku sering kali kan dewe mas. Tapi kabehku tak lakoni mergane aku pengen melakukan yang terbaik gawe kayak gini. Aku paham, Dok. Aku ngerti sampean duwe cara dhewe nyelesaini masalah keluarga iki. Kayak waktu awake dhewe berselisih paham, mestinya awake dhewe yo berdebat, yo ngersula. Tapi sampean sadar gak sih? Justru hal sing kaya ngono iku malah gawe awake dhewe iki iso semakin bakoh hubungane. Karena kaya ngono iku malah gawe awake dhewe saling mengerti dan saling memahami. Iya sih mas. Tak akoni mungkin ekspektasiku terlalu dhuwur. Sampai aku tuh pinginnya iso sempurna ngono mas. Dok, aku gak pengen sampean kok sempurna ngono. Sing penting awake dhewe iki sejalan selaras ngono ae. Gak iso dipungkiri mas. Misal kedepannya aku gak sengaja nglarani atine sampean. Ora masalah, Dok. Insya Allah aku terus belajar memahami sampean. Sing jelas aku kesuwun nang sampean, Dok. Dilakoni bareng-bareng ya, Dok. Oke mas. Mas, wis metan baru. Amre ke depannya piye iki, Mas? Yo sik to, dilakoni ae ta, Nduk. Dilakoni piye maneh, Mas? Nek sampean pangga koyo ngene, ngoyo lho, Mas. Ngoyo piye? Si megae lho aku. Mbok kira wong megae ra kesel. Mas, perasaan aku iki tekon api-api yo, Mas. Mesti sampean ngono. Dijak rundingan nesu dhisik. Ya mare sampean iki. Panggil takone ae. Sing penting kan aku wis nglakoni tanggung jawabku sebagai wong lanang. Aku males rundingan karo sampean ngene iki, Mas. Perasaan aku gak tau enek bener nang ngarepe sampean iku. Jawabku iki kan ben enek pandangan sing luwih apik maneh ngono lho. Ben sampean iki gak kari ngoyo. Pandangan sing piye maneh sih? Rumangsaku lho kabeh wis tak lakoni. Isu, awan, sore, bengi, bondo tenaga, bondo kerja. Mas, lek sampean ngomong kesel dikira aku iki gak kesel apa? Dikira ngerumat anak iku gampang. Gorong masak, umbah-umbah. Dikira aku iki gak kesel pisan apa? Wes saiki apa ngene ae? Sampai si megae aku sing ngurus anak. Kari momong ae sambat. Apa, Mas? Hah? Ngomong aku sambat? Mbok pikir ngerumat anak iki gampang apa? Sik durung wae anak rewel. Ngetusi, dikira ngerumat anak aku iki dolanan apa? Hah? Dikira aku iki gak kesel. Ngene iki males ya ngomong karo wedok. Masalah cilik dikek gede. Aku iki gak enak niat ndowok-ndowokno, Mas.
pengen ku iki sampean duwe pandangan selebih apik ngono lho. Bene sampean iki gak selalu ngoyo. Dikira gak mikirno perasaane sampean apa? Apa aku iki salah? Wes menengo. Mas, sak ngertiku keluarga iku kudu perkara sepakat, tapi kudu searah. Sepurone. Enak kopine. Enggak ya. Gak kerasa ya lo. Hari ki wis meh tahun baru. Kira-kira selama perjalanan pernikahan awak dhewe apa sih yang sama rasanya teko aku? Yo, piye yo yang yo? Kadang sampean niki sabar. Kadang sampean niki nesu-nesuan menika. Kadang yo apik ning aku. Yo wis ngono kae wis ya. Tibane anu ya. Sama niki meneng-meneng memperhatikan aku ya. Kok iso? Ya teko kuliah mau aku iso lebih ngerti ning kekurangan dan kelebihan awakku dhewe. Saiki aku gantian tekok nih sampean. Menuruti sampean selama urip karo aku, sing dirasakno sampean opo? Sama niku lek menurutku cantik, terus yo pinter, tidak sombong, terus rajin menabung. Mulai maksudku iki personal pribadi nih. Aku iki piye maksudnya? Lek menurutku sama niki bawel, terus nesuan, terus yo umumnya wong wedok lah. Misal saiki awak dhewe kesaksan kok ini. Belum tentu 5 menit yang akan datang ki mood sampean tetap apik, kadang moro-moro muring-muring. Jadi menurut sampean aku iki nesuan. Iya, sebenarnya iya. Dalam rumah tangga iku saling apa ya? Wong wedok nesu iku sebenarnya lumrah kan Misal sajane. yo, aku iki nesu-nesu wae nih sampean. Sampean kesel gak? Enggak. Aku gak kesel. Saumpama aku ngelorone atine sampean piye? Ya lek aku yang cedak sepuro lah. Saumpama aku ninggalno sampean piye? Ya bangga tak kejar. Emang sampean gelem tinggalnya aku. Yo enggak lah yang. PE sewaktu-waktu aku iki muangkel ngono ning sampean. Piye? Ya lek aku bangga sayang sama sampean. Tapi ngene lho yang jeneng wong keluarga. Belum tentu awake dhewe iki ke depan yo gak enak perkara, yo kan? Tur dalane awake dhewe iki yo gak mesti mulus-mulus ae. Tapi selama dhewe wis berkeluarga, wis berapa kali dhewe tengkrengan. Tapi wis berapa kali juga dhewe saling nyepuro. Sing jelas aku kesuwen banget nih sampean. Iya yang. Aku yo akeh salah pisan ning sampean. Awak dhewe yo sama-sama belajar. Ancen lek wong wedok iki fitrahe pengen di ngerteni, tapi lali. Wong wedok iki yo kudu ngerteni pisan. Lah yo mangkane iku. Makane lek ngene iki kan awake dhewe iso saling belajar. Saiki lek belajar perkara koyo ngene gak perlu ada yang karena lek menurutku pelajaran yang paling berarti ki berkaitan tentang pengalaman. Iya, bener apa cari sampean. Kadang awak dhewe iki kudu disadarno karo keadaan. Kadang aku ki yo mikir loh yang
Nyapo kok aku ya baru sadar iki, Yohan. Nyapo, Yohan? Aku iki bingung golek kebahagiaan. Sute. Ya sebenarnya kebahagiaan yang tak golek iki wis ana nang ngarepe moto. Maksudnya piye sih ya? Ya samian iku. Iya yang kebahagiaan iku uduk digoleki, tapi kebahagiaan iku dibangun. Kesuwun yo yang yo. Masih, hari ini kan tahun baru. Mm-mm. Kira-kira enake bakar apa ya Mas ya? Ayam apa iwak? Iwak laut. Sampean gelem ta ning iwak laut? Masih, aku ini ngejak ngomong ya. Iya. Iki, kalian rapene Masih? Lek dijak ngomong kok mesti ngono iku sama niku. Apa to, Nduk lah? Wis kesel-kesel megawe tas ae nyekel HP sampean iki. Mulai ruwet ae penggayane lah. Dikira aku ki yo gak kesel. Mau sama lo dijak omong koyo ngono iku. Mesti wis. Samian lo Mas mau gawe enak seiso kumpul mbek kanca-kancane iso cerita-cerita aku. Mlebu metu ning omah tok ayo sik ngomong anak. Ngono iku samian Mas saiki. Terus aku kudu piye? Mas tak omongi yo. Wong wedok iku gak melulu soal duit Mas. Sing menurut hal sama sing gak penting iku bagiku ya perlu. Iya wis, iya wis. Ya sepurane. Aku gak pati ngatekno. Ya piye iki penggawean terakhir kesel nang awak. Terus piye aku kudu piye? Di sepuro buka iki. Tak sepuro, tapi ono syarate. Ono ne. Pijet ono sik yo tanganku pijetan iki tuh keju enak Mas. Cu maring daya. Ya iku terus iki kak. Kita driji-driji iki. Nah iki waras ngene. Asoy. Balik mau pijat-pijat. Ya wis ngono iku. Kadang keluarga iki itu persoalan urip. Tapi seberapa penting nahan ego. Saling imbangi lan nyatokno pikiran dan selaras. Kadang tukaran mergo ego, tapi ya di sisi lain belajar saling nyepuro. Gak selalu sempurna, tapi selalu bertahan. Mergane keluarga iku gak soal kalah menang, tapi soal saling jogo. Awak dhewe iki masuk 2026. Muga awak dhewe iki lebih sabar, lebih rendah hati, dan lebih tulus mencintai. Tahun boleh berganti, luka boleh tertinggal, namun harapan tak pernah habis. Di tahun 2026, melangkahlah perlahan dan jangan pernah berhenti.